Pimpinan jin sejak zaman Sunan Kalijogo sampai sekarang di sini namanya Macan Gugu. Kowe golek ono Mbah Macan Gugu itu sing mimpin jin kabeh di Grobogan. Tapi dia sudah diislamkan oleh Kanjeng Sunan Kalijogo. Kenapa Sunan Kalijogo punya energi, punya kemampuan, kelembutan dan pengayoman untuk mengislamkan jin-jin sebagaimana Syekh Subakir? Karena beliau adalah keturunan Rasulullah SAW. Kalau disebut keturunan Rasulullah itu ada dua macam. Satu, Rasulullah dalam arti Muhammad bin Abdullah yang hidup 63 tahun di Mekah, Madinah. Ada lagi yang namanya keturunan Rasulullah itu adalah orang yang mendapat warisan energi Nur Muhammad. Ya, jadi dulur mbarepe wong urip iki kan Nur Muhammad, itu dulur mbarep, yaitu Rasulullah ketika belum menjadi Rasulullah fisik. Ketika belum menjadi Muhammad putrane Pak Abdullah karo Bu Aminah. Yang diciptakan Allah yang pertama adalah cuatan cahaya, ledakan cahaya yang disebut Nur Muhammad, cahaya yang terpuji. Dari situ kemudian Allah mentransformasi satu proses selama 6 hari, bikin kumparan-kumparan, bulatan-bulatan, tawaf-tawaf alam semesta, ono sing dadi planet, dadi galaksi, dadi opo, ono sing dadi energi, ono dadi partikel, dadi proton, elektron, neutron, sak piturute, akhirnya dadilah alam semesta seperti yang kita kenal ini. Tapi barepe wong urip kuwi Nur Muhammad. Nah, kalau orang bertorikot, orang golek mencari dirinya sendiri, ya jangan sampai nasullah wa ansahum anfusahum. Ojo nganti kowe kelangan Gusti Allah ning uripmu, ojo nganti kowe ngalami apa-apa terus ora kelingan Gusti Allah, ojo nganti. Jangan sampai kamu makan seupo tanpa menyadari bahwa itu berasal dari Allah, ya. Nek kowe kelangan Allah kuwi dadi wong fasik menurut Allah, ya, di surat Al-Hasr ayat 19. Nah, Kanjeng Sunan Kalijogo itu orang yang punya garis energi dengan Nur Muhammad, sehingga beliau luar biasa. Dia satu-satunya bersama Wali Songo para sesepuhnya, satu-satunya orang yang menyebarkan Islam tanpa pertumpahan darah di seluruh dunia. Di tempat yang lain semua pakai pertumpahan darah. Islam masuk Spanyol dengan Tariq bin Ziyad, pakai pertumpahan darah, pakai penaklukan, pakai pedang. Makanya ketika Cordoba hancur, ya, Islam setelah perang salib dihancurkan, saya tidak kagum, saya tidak kaget dan saya tidak menyesal, karena memang datangnya ke Spanyol pakai pedang, tapi ke Pulau Jawa tidak, pakai dialog, pakai perundingan, pakai ngetes tapi untuk kebaikan, gitu. Dan jadi kenapa Pulau Jawa, orang Jawa dan Indonesia selalu disembunyikan oleh dunia? Karena dunia tidak mau seluruh manusia dunia mengetahui betapa dahsyatnya Islam di Jawa itu, yang dikembangkan betul-betul dengan hikmah, dengan kearifan, dengan ilmu, tanpa kekerasan, tanpa pertumpahan darah. Saya minta teman-teman Banser menghayati ini. Banser kuat tidak untuk menguati orang, tapi kuat untuk mempertahankan dirinya, kepada yang lain harus mengayomi. Sing ngayomi mesti luwih kuat ya Gus nggih, timbang sing diayomi Gus. Dadi kowe kuat orang nggo nguati wong. Kowe ampuh orang nggo ngampuhi wong, kowe gede orang nggo gedeni wong, kowe gede mergo kowe wajib ngayomi wong sing durung gede, gitu ya. Saya kira jiwa Banser harus seperti itu. Mergo kowe iki ampuh, mula kowe kudu ngayomi sapa wae, kan gitu. Maka penjelasannya ini mestinya bisa dipelajari bersama, dan saya berharap sekali organisasi Nahdlatul Ulama maupun satuannya yang bernama Banser betul-betul memiliki hikmah tadbir atau pengelolaan nilai yang dari atas ke bawah, dari bawah ke atas itu ditata beneran, supaya jelas modernitasnya, tradisionalitasnya bercampur menjadi satu keseimbangan yang luar biasa. Artinya upamane muktamar ngono sing jelas iki gabungan ahwa karo ADART, apa ADART tok apa ahwa tok, monggo diperjelas nek orang kumeng dimanipulasi wong. Nah, Ma'iyah tidak boleh merusak apa saja. Ma'iyah tidak menyaingi NU, tidak menyaingi Muhammadiyah, tidak ngerebut apa-apa. Ma'iyah ngewangi Banser, ngewangi NU, ngewangi Muhammadiyah, ngewangi sapa wae ben aman satu sama lain, ben iso ngibadah nang Gusti Allah kanthi sebaik-baiknya dalam keseimbangan, gitu ya. Nah, ini saya senang sekali dengan cerita beliau, ben awakmu kebuka iki. Gus Bejo terus buka, kowe kudu ngerti kuwi. Kowe aja anti jin. Saiki kan status saya do anti jin, benci karo jin iki lho. Anggur jin ki dionek-onekke terus.
ada 21 ayat pengusir jin. Lah kok jin kok usir ki rumasamu ki omahmu apa piye? Bumi ki omahe wong kabeh ciptaan Allah. Penduduk Indonesia tidak hanya manusia, jin juga, semua makhluk yang lain. Bahkan setan dipekerjakan Allah untuk membantu kerajaan Sulaiman. Aja lali. Semut melu nyambut gawe jin, melu nyambut gawe kabeh. Seharusnya guru besar kita dalam kebudayaan dan kenegaraan itu Nabi Sulaiman. Ning ora tahu ono sing guru karo Nabi Sulaiman. Kan Nabi Sulaiman ini sebenarnya garis langsung juga dari Nur Muhammad. Dan itu satu-satunya contoh dari kerajaan yang diizinkan oleh Allah. Sampai semut aja diperhatikan, ya. Dan penelitiannya bahkan dengan burung. Jadi bulbul itu adalah kepala pusat penelitian kerajaan Sulaiman. Dan dia yang menginovasi biar caranya berhubungan sama makhluk yang di planet. Jadi Nabi Musa ini Nabi Sulaiman ini duwe piring terbang, duwe bandara dengan runway yang luar biasa luas dan panjang. Jadi dulu di Jawa ini sudah berhubungan sama makhluk-makhluk luar angkasa. Saka Kediri, saka Grobogan iki biyen ono pesawate rono. Saiki ki ala paling nang WA. Karo Facebook kan gitu. Dulu luar biasa mbak-mbak kita ayo disinaoni kabeh. Bahkan nek kowe tak dudui sing sadurunge ya. Kan Nabi Adam kan diceritake karo Gusti Allah dikandake nang malaikat. Le aku arep gawe Adam ini jailun fil ardi khalifah, aku arep gawe khalifah. Artinya dudu manusia pertama tapi manusia yang disempurnakan secara generik. Ora kaya wingi-wingi sing disebut Darwin kae ning menungso sing wis tak jangkepi, wis tak sempurnake fisik maupun jiwanya. Nek kowe ketemu jin kuwi ora ono standarisasi. Nek kowe kan cetok, pokoknya nek sirahe sak unu awake mesti sak unu. Ora ono sing kegedean banget apa ora ono kok awake semono sirahe cilik. Sak sawu lak ora ono. Nah, manusia itu proporsional, sudah diciptakan Allah ahsani taqwim. Mulane kowe rasa kepingin goib-goib ya mbangane kowe ora siap. Kowe nek kowe ketemu makhluk sebelum manusia kowe jin kuwi itu ndak ada standarisasi. Allah gawe sak karep-karepe dhewe kan. Itu dadi ana sing kupinge dawa banget. Ana sing sikile tok dawa, ana sing ndase gede. Antara satu jin dengan sing lain ana sing cilik banget, gede banget. Ora ana standarisasi. Kalau manusia iki ya sak dhuwur-dhuwure 2 meter, sak jendik-jendike ya apa istilahnya sing di bawah 1 meter ini semampai kis minion semeter tak sampai. Oke. Nek menungso iki tetep proporsional itu apa ya cara jalan pantes. Kalau jin ora ono sing pantes. Nah kalau sampean ketemu sama Mbah Macan Guguh di sini Anda akan ngeri, akan ketakutan. Mulane kowe sinau ya nek ning peteng-peteng ning hiburan barang timbane kowe mesti paranono wae. Mlebu wae timbane kowe mlayu kae. Ya toh, mending kok parani mlebu nyun sewu nek ajeng silaturahmi monggo ngono ya. Nggih pun untuk meden-medeni banget kula nggih tak sinau nyawang jenengan nggih pun nyawang kula ngono ya. Aja kejem karo jin ki ya ana sing apik ana sing elek padha karo kowe to, ana sing apik ana sing elek. Karena jin dan manusia itu makhluk kemungkinan. Kalau malaikat dan alam itu makhluk kepastian. Mesti apik nek malaikat, mesti elek nek iblis setan kan gitu. Nek menungso mungkin apik, mungkin elek. Jin mungkin apik, mungkin elek. Nek kowe benci karo setan, kuwi nek aku isih tak pertanyakan ngopo dadak kok benci setan ki? Sing penting ora manut dhewe lan selesai. Rasa benci, kowe kudune mesake ya dadekke setan karo Gusti Allah. Kan mesake to ya. Wis tak usulke susun nek Gusti Allah gawe urip meneh jenengan dadi manungsa, aku tak dadi setan. Nek aku mesake lho, aku iki mesake karo kabeh wis. Sesama manusia maupun nek karo malaikat ya ora iso. Malaikat ya tak mesake. Malaikat ora tertarik karo ulfa. Mergo dudu menungso ya ta. Nek Gus Bejo tertarik kabeh ya ta. Itu ya, teman sekalian. Oke. Nah, ketika Allah menciptakan Adam kan terus wa idza qala lil malaikati isjudu li adama terus fasajadu illa iblis aba wastakbar. Ya terus alasannya kok iblis ra gelem sujud Adam karena Adam lebih rendah dari saya, bertentangan dengan ajarannya Sunan
bonang. Dia merasa lebih tinggi karena diciptakan dari api sementara manusia dari tanah. Akhirnya malaikat yang melawan Allah tadi dijadikan iblis oleh Allah. Namanya dia jabatannya Kanzul Jannah, bendaharawan surga. Jadi iblis itu dulunya adalah seniornya malaikat Jibril, dia yang paling tawadhu kepada Allah, tetapi berubah mendadak ketika Allah mau menciptakan Adam, sehingga dia kemudian disersi nek cara tentara menjadi iblis. Jadi iblis itu secara zat dia adalah malaikat, tapi secara akhlak dia adalah melawan Allah. Maka dia jadikan iblis, tapi ilingon dia tetap malaikat. Nah, begitu Gusti Allah nesu nang DE, terus iblis langsung minggat ke langit dan mudhun nang gerobokan. Iblis digerobokan, tenang pilihnya tak, wis tak dolek iki Jombang apa gerobokan apa dia gerobokan. Nah. Maka lahirlah di sini juga siapa Diwata Cengkar, Sakti Turute, nek ning Jombang lah ora. Jadi memang di sini iblis dulu turun, jadi dia bikin kerajaan. Loh, serius sih? Tansik lagi rene, oke, serap apa? Mudun terminal Jombang, angkot rene, lewat tol Ngawi gitu, ya. Oke, sip, ra masalah wis. Wong podo-podo ora ngertine ya. Tapi yang kita lihat hakikatnya, teman sekalian. Terus ngene toh, kan Adam diciptakan dari tanah lempung. Nek kue keliling dunia, lempung ki sing paling apik ya ning Pulau Jawa. Dan apa? Nah di antara Pulau Jawa sing apik ndi? Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat? Yang gerobokan. Nah kalau pakai metodologi seperti itu kan akhirnya rasional buat itu digerobokan. Jadi iblis nggak keraton nih. Ya, dia namanya Sang Prabu Semoro Bumi. Dari jauh sebelum ada Dewata Cengkar, jauh sebelum ada Nabi Adam, jauh sebelum Syekh Subagir, jauh sebelum semuanya, di sini ada keraton yang namanya Syekh yang dipimpin oleh Sang Prabu Semoro Bumi. Kelak Semoro Bumi ini diislamkan oleh Sunan Kalijogo, disubah namanya menjadi Semar. Aslinya Semoro Bumi. Sing iso ngalahke Semoro Bumi iblis ya mung turunane Nur Muhammad. Rasional ora? Nah mulane kowe kudu tenanan lemu nyengkuyung Kanjeng Sunan kudu tenanan. Ya. Iki aku pokoknya puzzling ya, nambah-nambah sithik-sithik suwe-suwe muga-muga iso wutuh pengetahuan kita kawula kita semua. Nah, tapi kan Gusti Allah wis kadung kondone arep gawe Adam. Lah kudu njupuk lemah ning kene. Mongko ning kene wis dikuasai oleh iblis. Di iblis kuwi setahun 1000 tahun di langit 7. 1000 tahun langit 6, 1000 tahun langit itu pun bukan tahun berdasarkan putaran bumi, tapi tahun berdasarkan putaran galaksi yang berpusat di Ka'bah. Dari Ka'bah itu pusat alam semesta, bukan hanya pusat bumi. Mulane kowe seneng dadi wong Islam. Wis kowe nek rono kuwi berarti kamu berada di pusat energi alam semesta. Kamu berada di pusat Nur Muhammad. Kalau kamu ke Mekah, ngono ya. Nek ora iso mbayar wis ora apa-apa, gawe Mekah dhewe ning jero atimu. Kan ngono to. Ora ana watu ya golek-golek watu ning kali-kali kuno kok cat ireng kok ambung-ambung dhewe. Apa kuwi sah ya ora sah ya mengincipi kok. Ora iso ngrabi ulfa ya bayang-bayangke ora apa-apa ta ya. Aku kepengin uripmu ki penak, ya ora kokean halangan ning utekmu kuwi ya. Oke, tak terusin. Jadi Jibril disuruh ambil tanah liat di bumi untuk bikin Adam. Jibril njupuk lempung ning gerobokan. Jibril lagi tekan dhuwur kono kuwi langsung iblis ngene, ngopo kowe rene? Wah, pasukannya dikerahkan, jin setan dikerahkan, Jibril kalah. Naik. Balik naik. Mikael balik. Israfil balik. Mongko nggo trompet gede banget. Lebih tau iki, aku iki cerita aku ndelok dhewe kok biyen kok. Ora apa. Wes akhire Israil alaihissalam sing terakhir ta sing dikon njupuk lempung
lempung, lemah lempung. Nah Israel ndelok pengalaman kang mas malaikat Jibril alaihissalam, Mikail alaihissalam, Israfil alaihissalam, dia mau kalah karo iblis. Jadi dia nggawa asisten jenenge malaikat Salim. Ya malaikat Salim. Jadi sing jenenge Salim berarti kuwi koncone Israel. Hati-hati kuwi ya. Hati-hati kuwi. Mulai duwe anak jenenge aja jenenge Salim kuwi. Tapi nek sing omahe ngingu saiki jare ustad-ustad tertentu kan nek omahe ana asune kan malaikat tegel mlebu. Berarti nek cara mikire banser pinter. Nek ngono nek pengen umurmu dawa ngingu asu. Bener ora kuwi? Ben malaikat ora teko ya ta. Nek kowe aja ngakali banser kowe, nek banser duwe akal kaya ngono kuwi. Ora entuk ngingu asu malah ngingu asu mergo apa? Mergo ben malaikat ora moro kan gitu. Harus dihapusi kuwi bid'ah apa ya ta. Lukisan bid'ah. Ukiran bid'ah, patung bid'ah. Justru kue nek rumah ditempati ada patungnya malaikat tidak mau masuk. Jadi jelas carane ben umur dawa. Ana patung ning omahmu, ana lukisanmu, ana asu ning jabane omahmu, malaikat ora sida teka. Jadi Israel bali lho kok ora sida enten ana asune. Jadi kok aja kaget nek ana gus-gus ngingu asu gitu. Masuk Pak Eko, macul Pak Eko. Wes tak teruske ya. Terus iblis mengkerek ini. Apa ayo kerene? Neruske Kang Masmu wae. Ayo nek wani rene tanding karo aku. Terus Israel kondo. Wis diatur salime wis diatur. Engko nek aku jual musuh iblis, kowe liwat kono njupuk lempung. Pokoknya tak tahan iblis, aku ora kalah nganti kira-kira sejam 2 jam ku wis kowe mabur wis mbok lempung. Gitu. Jadi terus ditadeni iki jual musuh iblis, jual buang. Israel, aku ora kepengin tanding karo kowe. Aku ki mung matuhi perintah Allah dikon njupuk ning kene. Sakarepmu karep ngopo? Nek kowe nesu aja nang aku nang sing merintah aku. Ngono kuwi. Wah, akhirnya bantah-bantahan ning medsos kae antara Israel sama Israel karo iblis kuwi ya. Wah, akhirnya diladeni, ditahan, pokoknya jangan sampai pokoknya supaya iblis tidak ingat bahwa selain dia pertarungannya dengan Israel, dia tidak ingat yang lain. Akhirnya ketika dia duel, Salim malaikat Salim diam-diam mengambil tanah. Begitu Salim sweet ngono kae ning dhuwur nganggo kode ya toh sweet ngono kae aku ra iso sampe. Oh berarti wis iki beres iki berarti terus ya wis pun Surabaya nek ra entuk njupuk Surabaya wis aku tak bali. Akhirnya pura-pura bali padahal wis entuk. Nah, tanah liat dari gerobokan dibawa ke surga, ke langit 7. Kemudian Israel yang bertugas untuk gawe tapel Adam. Tapel kuwi patung. Tapel Adam nek sampeyan maca surat Anbiya, maca cerita-cerita Jawa lama, itu lebih dahsyat, lebih kaya daripada kitab-kitab kuning. Nah ya, sampai naik ngerti kuwi. Nah akhirnya Israel yang disuruh membuat patung Adam, dia takon niki pripun damel patung sing kados pripun tapel sing yes kaya aku Jadi modelnya adalah Allah sendiri. Kaya di menungsai kaya Allah. Ning kaya lho ya tenanan si kaya Allah. Itu sebabnya Israel yang punya hak untuk ngambil nyawa sampean mau dhek biyen sing gawe patungnya, ya ora? Nah, jelas ya saya hak dan kewajiban ya. Nek kowe ora tahu berjasa ora duwe hak. Nek kowe ora tahu memenuhi kewajiban kowe ora duwe hak, jelas ya. Nah, sejak itulah maka Israel kemudian bertugas ekstra untuk mengambil nyawa manusia. Ya. Nah, ceritanya kuwi mau. Nah, saiki masalahnya di gerobokan kuwi lempung sing dijupuki ning kecamatan ngendi? Ning desa ngendi? Nah, itu nek iso ditemokke apik banget kuwi. Nah, kok tancepi apa digawe petilasan disinilah malaikat Salim mengambil tanah lempung untuk membuat tapel Nabi Adam awal mula manusia ahsanul takwim gitu ya.
Muga-muga gitu ya, amin ya rabbal alamin gitu ya. Ini sekedar apa? Untuk memperkaya. Gue kudu percaya nek hidup itu kaya raya luar biasa. Lah kok gue saiki meng ciut cekak ciut cetek kowe ngono kuwi aja. Kowe kudu ombo uripmu. Kita harus belajar kepada Gerobokan, dan Gerobokan lebih beruntung daripada Jombang. Aku wong Jombang ning Jombangnya apa meng perapatan kok kae. Ya toh? Antara Nganjuk Mojokerto sama antara Babat sama Kediri, meng perapatan Jombang gitu tuh, nggon nek kene iki panggonan. Iblis yo ning kene, Dewata Cengkar yo ning kene, ya toh? Sapa meneh? Aji Soko yo ning kene, penaklukane ya sehingga menjadi manusia Jawa yang peradabannya sangat tinggi itu gara-gara Aji Soko, luar biasa. Jadi ini daerah yang luar biasa. Sekarang dilihat titik Gerobokan ini dari Banyuwangi ke Merak itu jaraknya berapa? Ki tengah-tengah tenan apa ora iki? Coba sesuk diukur. Ya, yo aja ngukur tenan pekok kowe njur kilometeran. Kilometeran saka Merak mlaku ae pekok kowe. Yo aja kaya semut arep ngukur segara, njur nglangi, amoder dhewe kowe. Yo ndelok atlas no ya. Ndelok atlas browsing mapping kae lho ya, send location. Ini ya. Alhamdulillah malam hari ini kita belajar banyak. Terima kasih Gus Munawir, terima kasih Gus Bejo atas dibukanya pintu-pintu pengetahuan. Terus itu semua ojo takon kui sumbernya apa? Kitabnya apa? Rumah samu ono sing kowe ngerti tenan apa? Kabeh ya ora ngerti. Wong kowe iki Pak Harto anake sapa kowe ya ora ngerti. Bu Mega iki anake Bung Karno tenan apa? Kowe ya ora ngerti. Bung Karno lahir ning ndi kowe ora ngerti. Ora ngerti kowe. Apa sebabnya Mbak Tutut lahirnya bareng karo tanggalnya podo karo Mbak Mega 23 Januari. Asal usul kowe ya ngerti. Jadi kamu tuh nggak ngerti banyak dan kita tidak perlu ngerti. Rasa takon Nabi Adam dhewe udel apa ora? Ayo ben wae udelan ben ora yo Gusti Allah ditakoni kowe rasa berdebat bumi bulat apa datar. Iya pekok kowe nek berdebat. Nek aku mangkel tak jak munggah lho kowe engko. Kowe iku karepmu bulat apa datar, nek datar tak gawe datar. Nek bulat tak gawe bulat. Ngono lho Gusti Allah kok. Kun fayakun toh. Jadi kowe tidak perlu memperdebatkan apa-apa yang tidak perlu kamu ketahui. Misalnya Mbak Ulfa, ukuran BH-nya berapa enggak perlu tahu. Ini kamu kan ya? Itu hal yang kamu tidak boleh tahu dan tidak perlu tahu. Sembarang pengen tahu. Sekurangnya ya Mbak ya. Ini saya mau kasih urun pelajaran bahwa tidak semua hal kamu harus tahu. Banyak hal yang harus tidak tahu. Jadi urutan dewe, ada yang harus tahu, ada yang sebaiknya tahu, ada yang boleh tahu, boleh tidak tahu, ada yang sebaiknya tidak tahu, ada hal yang harus tidak tahu. Ojo nganti ngerti gue. Ah, apa daftaran sing kowe rancuk ngerti gue. Itu ojo kuwabe diperdebatkan mentang-mentang wis sekolah, wis kuliah, njur kabeh kebenaran arep kok urus ora kebenaran ndak penting. Yang penting itu kebaikan.